Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahmane kang maha sasae dalam dunya lan akhirat Ar-Rahimi tur kang maha sasae dalam akhirat bloko. Kala ngendika sapa Syekh Alimamu kang dadi imam al-alim kang alim al-alamatu kang banget alime rupane Samsuddin alam laqab Samsuddin rupane Abu Abdillah alam kunyah Abu Abdillah rupane Muhammadun alam asmane Kai Muhammad Ibnu Qasimin kang dadi putra lanang Kai Qasim Asy-Syafi'i kang bangsa madzhab Syafi'i tagomadhum muga meratani ingsa sapa Allah Gusti Allah bi rahmatihi kelawan rahmate Gusti Allah ridwani lan kridhaane Gusti Allah aminah mugi-mugi nyembatani panjenengan ing donga kula. Alhamdulillah utawi sakabehane puji kulilahi tetep kagungane Gusti Allah tabarukan krana ngarep berkah bi Fatihatil kitab kelawan Fatihah kitab li ana kuna setune hamdalah iku ibtida'u kuli amrin kawitane saben-saben perkara dibalen kang duweni tingkah bagus wa khatimatu kuli doain lan pungkasane saben-saben donga mujaben kang dijembatani wa akhiru da'wal mu'minina lan akhire dongane pira-pira wong mukmin fil jannati ing dalam swarga rupane dari sawabi desa ganjaran amatu muji sapa ingsun ing Gusti Allah awafaka krana yen to nulungi Amadu muji sapa ingsun ing Gusti Allah awafaka krana yen to nulungi sapa Allah man ing wong arata kang ngarepaken sapa man min ibadihi saking pira-pira kawulane Gusti Allah li tafaquhi maring mesti paham fitine ing dalam agama ala wifqi mradi ngantasi nyocoke pira-pira perkara kang den kersakake Allah wa usolli lan nyonake rahmat takdim sapa ingsun wa usallimu lan nyonake rubuk keselamatan sapa ingsun ala afdhali khalqihi ing atase le utamane makhluke Gusti Allah rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad sayyidil mursalina kang dadi gustine pira-pira utusan alqaile kang ngendika man utawi sapane wong iku yurid ngersake sapa Allah Gusti Allah bi kelawan man man utawi sapane wong iku yurid ngesake sapa Allah Gusti Allah bi kelawan man iku khairan man utawi sapane wong iku yurid ngesake sapa Allah Gusti Allah bi kelawan man apa khairan kebagusan man utawi sapane wong iku yurid ngesake sapa man utawi sapane wong kuyurit ngesake sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan man khairan kelawan kebagusan fakih mongko mahamake sapa khairan kelawan kebagusan man utawi sapane wong iku yurit ngesake sapa Allah yurid ngesake sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan man khairan ing kebagusan fakih mongko mahamake sapa Allah ing man fidine ing dalam agama wala alihi lan ing atase keluargane kanjeng Nabi wasa bilang sahabate kanjeng Nabi buddhata dikrina ing dalam mangsane ilinge pira-pira wong kang iling wasahwil ghafilina laline pira-pira wong kang lali wa ba'dulan dalam sakwise basmalah hamdalah shalawat lan salam Bismillahirrahmanirrahim Qala Syekhul Imamul Alimul Al-Alamatu Samsuddin Abu Abdillah Muhammad Ibnu Qasimin Asy-Syafi'i taqammadahu bi rahmatihi wa ridwanihi Allahu bi rahmatihi wa ridwanihi amin. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Berkata Syekh Imam yang alim yang sangat alim yakni Samsuddin Abu Abdillah Muhammad bin Qasim bermadzhab Syafi'i semoga Allah meratakan rahmat dan keridhaannya dan keridhaannya dan semoga Allah mengabulkan doa kami. Semoga Allah meratakan rahmat dan keridhaannya, semoga Allah mengabulkan doa kami. Amin. Alhamdulillahi tabarukan bi Fatihatil kitab li anha ibtida'u kulli amrin dzibalin wa khatimatu kulli du'ain mujabin wa akhiru da'wal mu'minina fil jannati dari sawabi. Segala puji milik Allah karena berharap berkah Fatihah kitab karena sesungguhnya hamdalah itu permulaan setiap perkara yang bernilai baik dan pemungkas setiap doa yang dikabulkan dan akhir doa orang-orang mukmin di surga tempat pahala. Amadu awafaqa man arada min ibadihi li tafaquhi fid dini ala wifqi muradihi wa usalli wa usallimu ala afdhali khalqihi Muhammadin sayyidil mursalina
al-qaili man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini wa ala alihi wa sahbihi muddata dzikri dzakirina wa sahwil ghafilina. Saya memuji kepada Allah agar Allah memberi pertolongan kepada orang yang berkeinginan dari hamba-hambanya hendak memahami pada agama atas perkara yang dikehendaki oleh Allah, dan semoga rahmat, takdim dan salam sejahtera tetap terlimpahkan kepada makhluk yang paling istimewa, yaitu Nabi Muhammad yang menjadi pemuka para rasul, yang bersabda, barang siapa Allah berkehendak kepadanya kebagusan, maka barang siapa yang dikehendaki Allah menjadi bagus, maka Allah memberi pemahaman pada agama dan pada urusan agama dan atas keluarga Nabi dan sahabat Nabi sepanjang masa dikirnya orang-orang yang dikir dan lupanya orang-orang yang lupa kepada Allah. Wa ba'dulan ing dalam sakwise basmalah hamdalah shalawat lan salam ada utawi iki perkara kang hadir ing dalam maneke musannaf iku kitab fi ghayatil istisari ing dalam kata keringkes wa tadhibi lan bersih wa ta'dulan ngangget sapa ingsun ing hadza kitab al kitab ing al kitab al musamma kang den arani bita keripi kelawan aran kita takrib al muslimina yang tafi'ah supaya ngalam berkah bihi kelawan yang tafi'ah krana supaya ngalap manfaat bihi kelawan kitab sapal mutaju wong kang boto minal mubtadiina sing pira-pira wong kang ngawiti belajar li furu syariate maring pira-pira pangi syariat wa dini lan agama waliyakuna lan supaya ana apa hadza kitab iku wasilatan dadi lantaran lina jati maring slamet ingsun yaumad dine ing dalem dina kiamat manfaat lan manfaati libadi maring pira-pira kaluwane Gusti Allah al muslimina pira-pira kaum muslim inahu satune Gusti Allah iku sami ndatkan midanget doa ibadi ing dungane doa ibadi ing dungane pira-pira kaulane Gusti Allah karipun lan datkan barek mujibun tur kang nyembadani waman lan utawi sapane wong kuwasa dawa nyejo sapa man ing Gusti Allah la yahibu mengko ora tuna sapa man wa ila sa'alaka lan ing dalem nalikane takon ing sira sapa ibadi pira-pira kaula ingsun anni saking ingsun fa inni maka sedune ingsun iku karipun datkan barek Walam lan ngerti sapa sira annahu ing setune kelakuan iku yujadu den temu fi ba'di nusahi hadal kitab ing dalam sebagaiane tuladane iki kitab fi ghairi khutbatin dalam saliyane khutbah hadal kitab apa tasmatu ngarani hadal kitab taratan ing dalam suci ambalan bita kerbi kelawan aran kita takrib wataratan ing dalam ambalan kang uneh bi ghayatil itisari kelawan kitab ghayatil itisar validalika mangka krana arahe mengkono jatuh sama tuh ngarani sapa ingsun ing hadal kitab bismene kelawan aran loro ahaduma utawi salah sijine ismen iku Fathul Qarib bil Mujibi aran kitab Fathul Qarib al Mujib fi sahih al-Fatih takribi ing dalam nyarahi pira-pira al-Fatih al takrib wasane lan tawi kang kaping pintu iku al-Qaulul Muhtar aran kitab al-Qaulul Muhtar fi sahih Ghayatul Intisari ing dalam nyarahi kitab Ghayatul Intisar kala ngendika sapa Asy'ab wa ba'du hadza kitabi fi Ghayatil Intisari wa tahdhibi wa da'tu alal kitabi al musamma bi takribi yang tafi'a bihi al mutaju minal mutadiina li furu'i syariati wa dini waliyakuna wasilatan lin ajati yaumad dini. Setelah membaca basmalah hamdalah salawat dan salam perkara yang hadir pada Qiyam Musannaf itu adalah kitab yang sangat ringkas dan bersih, tidak panjang kata atas kitab yang dinamai dengan takrib akan memberi manfaat kepada orang yang membutuhkan dari orang yang pemula belajar pada cabang-cabang syariat dan agama dan menjadi lantaran bagi selamatanku pada hari kiamat. Wa naf'an li ibadihi al muslimina innahu sami'un du'a ibadihi wa qaribun mujibun wa man qasadahu la yahibu wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun dan memberi manfaat kepada hamba-hambanya orang-orang muslim. Sesungguhnya Allah itu maha mendengar doa hamba-hambanya dan maha dekat lagi maha mengabulkan doa. Dan barang siapa berharap padaku maka tidak bakal rugi, dan ketika bertanya kepadamu hamba-hambaku tentang aku maka sesungguhnya aku sangat dekat. Wa'lam annahu yujadu fi ba'di nusahi hadal kitabi fi ghairi khutbatihi tasmiyatuhu tarotan wa bitakribi wa tarotan bi ghayatil itisari. Dan ketahuilah ditemukan pada sebagian redaksi kitab ini pada selain khutbahnya pemberian nama kitab ini dalam sekali tempo dengan nama at-takrib dan dalam tempo yang lain dengan nama kitab Ghayatul Intisar. Walidhalika sama itu bisma ini ahaduma Fathul Qaribil Mujibi fi syarhi al-Fatih takribi. Maka karena itu saya menamainya dengan dua nama. Salah satunya adalah Fathul Qarib al-Mujib pada mengomentari redaksi kitab at-takrib. Wasani al-Qaulul Muhtaru fi syarhi Ghayatul Intisari. Dan kedua dengan nama kitab al-Qaulul Muhtar
pada mengomentari redaksi kitab Gyatul Idzar. Kala ngendika sapa Syekh Usyah Al-Imam kang dadi imam rupane Abu Thayyib aya tahulan kuncara sapa Abu Thayyib aidan halim malih bi abi sucain kelawan Abu Suca sihabil milati kang dadi opore agama wadini tegese agama rupane Ahmadu kai Ahmad Ibnu Husaini kang dadi putrane kai Husain Ibnu Ahmad kang dadi putrane kai Ahmad Al-Asfihani kang basa Al-Asfihani. Sakam muga nyirami sapa Allah Gusti Allah sabibar rahmati kelawan sosokane rahmat. Sakam muga-muga nyirami sapa Allah Gusti Allah saro ing sarehane sabibar rahmati kelawan sosokane rahmat wadid wani lan keridhaan. Waskanahu lan muga-muga mangunake sapa Allah ing sah ala faradisil jinani ing luweh luhure derajate pira-pira swarga. Bismillahirrahmanirrahim kelawan nyebut asmane Gusti Allah rahmane kang welas sase dalam dunya lan akhirat ala. Qala Syekhul Imamu Abu Thayyibi wa yastahiru aidan bi abi sujain siabil milati wa dini Ahmadu Ibnu Husaini Ibnu Ahmad Al-Asfihani sakawahu carahu sabibar rahmati wa ridwani wa askanahu wa ala faradisil jinani. Berkata Syekh Imam Abu Thayyib dan populer juga dengan julukan Abu Suja yang menjadi pelita ajaran dan agama yaitu Kiai Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfihani. Semoga Allah memberi siraman pada makam beliau dengan tumpahan rahmat dan keridhaannya dan semoga Allah menempatkannya pada derajat surga yang tertinggi. Bismillahirrahmanirrahim kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahmani kang welas sing dalam dunya lan akhirat Ar-Rahim tur kang welas sing dalam akhirat bloko. Tadi ngawiti sapa ingsun kitab ingsun rupane hada iki kitab Fathul Qorib wa lan ta'ala fatawa iku ismun aran dadi kedua zat al-wajibil wujudi kang wajib wujude. Warahmanu lan utawi lafat Ar-Rahman iku abalahu luwe banget minar rahim tinimbang saking lafat Ar-Rahim. Kama kala kaya oleh ngendika sapa Ibnu Malikin Imam Ibnu Malik iku ismu jam'in isim jamak khosun kal tentu biman kelawan wong yakilu kang duweni akal sapa man la jam'un ora jamak mufradulan lan tawi mufrad lafat alamin iku alamun lafat alam biwati lami kelawan fathah lam li anahu kana setune lafat alam iku ismun aman kamun kang nyamrambai limang bareng perkara si Allah kang sakjane Gusti Allah. Wal jam'u lan tawi jamak khosun kal tertentu biman kelawan wong ya wal jam'u lan tawi jamak iku khosun tertentu biman kelawan wong yakilu kan duwe akal sapa man. Wasola lan muga-muga paring rahmat takdim sapa ingsun wasola lan muga-muga paring rahmat takdim sapa Allah Gusti Allah salama lan muga-muga paring rebo keselamatan sapa Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad nabi kan dadi nabi wa utawi lafat nabi bil hamzah kelawan hamzah wa tarki lan tinggal hamzah iku insanun mungso sapa insanun menungso iya kang ukhiyah wa utawi lafat anabi bil hamzah kelawan hamzah wa tarkihi lan tinggal hamzah iku insanun menungso iya kang den ukhiyah kang den paringi wahyu sapa ilahi insan bisatin kelawan cara yang malu kang nglakoni sapa insan bihi kelawan cara wa ilam marlan senajan ora den perintah sapa insan bitablighi kelawan nyampeake syarat wa umira mangko lamun den perintah sapa insan bitablighi kelawan nyampeake syarat panabin mangko iku ora nabi rasulullah rasul aidan halim malih wal makna lan tawi makna yung wal makna lan tawi makna yung kang nyukulake sapa Kyai Musanna aswatang shalawat wa salam lan salam alaihi ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad alaihi ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad wa Muhammadun lan tawi lafat Muhammad iku alamun alam mangkulun kang den pindah min ismi maf'ulin saking isim maf'ul al mudha'if laene kang den tasdid an fi'ile wa nabi lan tawi lafat anabi iku badalun badal minu sang lafat Muhammad au atfu bayan tawa atabayan alaihi ngatasi lafat Muhammad wala alihi lan ngatasi wargane Kanjeng Nabi atau dina perkara kang suci hum utawi alihi kama kala kaya oleh ngendika sapa Syafi'i Imam Syafi'i iku aqaribu pira-pira kerabate Kanjeng Nabi al-mukminuna pira-pira kaum mukmin membani Hasimin saking Bani Hasim Bani Muthalib lan Bani Muthalib wakilan dan ucapake watarahu lan milih ingkil sapa Nawawi apa inahum satune alihi iku kul muslimin sapa-sapa wong muslim. Watarahu lan milih ingkil sapa An-Nawawi Imam Nawawi Watahu lan milih ingkil sapa An-Nawawi Imam Nawawi apa inahum satune ali kila apa inahum satune alihi ku kullu muslimin saben-saben wong muslim wala ala qaulahu lan menawa dawuhe ke musannaf rupane atahirin lafat atahirin iku muntazaun dan alam ing qauli saking dawuhe Gusti Allah taala halimah ulur sapa Allah rupane wa tahirukum tatahira dawuh wa tahirukum tatahira maknane wa tahirukum lan nyucake sapa wong sira kabeh tahiron kelawan nyucake temenan wa ala sahabati lan ing atase pira-pira sahabate Kanjeng Nabi iku
wa ala alihi lan ing atas wa ala sahabati lan ing atase pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Jam'u sahibin Nabi iku jamak lafaz sahibin Nabi. Wa qaulu lan tawi dawe iki musanah rupane lafaz ajmain iku tak ketun ngukuhake li sahabati maring lafaz sahabatihi. Suma dzakara pundi Bismillahirrahmanirrahim. Abtadi'u kitabi hadza wa huwa ismun lidzati wal wajibil wujudi wa rahmanu ablahu minar rahimi alhamdulillahi wa asana'u ala wahi ta'ala bil jamili ala jati taqdimi rabbil alamina ay malikil alamina bi fathil lam wa huwa rabbil alamina ay malikil alamina. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Mengasihi lagi Maha Penyayang, saya mulai menyusun kitabku ini. Dan lafaz Allah itu nama bagi zat yang wajib adanya, dan lafaz Ar-Rahman itu lebih mendalam maknanya daripada lafaz Ar-Rahim. Segala puji milik Allah adalah lafaz alhamdulillah adalah pujian bagi Allah Ta'ala segala puji milik Allah. Lafaz alhamdulillah adalah pujian bagi Allah Ta'ala atas mengagungkan Tuhan seluruh alam, yakni yang merajai seluruh alam. Bifathil lam wa huwa kama qala Ibnu Malikin ismu jam'in khosun biman yaqilu la jam'un wa mufraduhu alimun bifathil lam li'annahu ismun amun lima siwa wahi wal jam'u khosun biman yaqilu. Dengan fathahnya lam bagaimana perkataan Imam Ibnu Malik itu lafaz alamin itu adalah isim jamak yang khusus bagi orang yang berakal, bukan jamak, dan mufradnya lafaz alamin itu adalah lafaz alam. Dan bukan jamak dan mufradnya lafaz alamin itu adalah lafaz alam. Dengan fathahnya lam karena sungguhnya lafaz alam itu nama yang itu nama yang mencakup pada semua makhluk selain Allah Ta'ala, dan jamak yang khusus bagi orang yang berakal. Wassallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin annabiyyi huwa bil hamzi wa tarkihi insanun uhiya ilaihi bisadin ya'malu bihi wa illam yu'mar bitabalighi fa inumira bitabalighi fa nabiyyun wa rasulun aidan. Semoga salawat dan salam tetap terimakan kepada junjungan kita yaitu Nabi Muhammad yang menjadi nabi, dan lafaz nabi itu dan lafaz nabi itu hamzah, dan lafaz nabi itu dengan hamzah dan tanpa hamzah. Itu adalah manusia yang diberikan wahyu dengan syariat yang diamalkannya, dan walaupun tidak diperintahkan untuk menyampaikannya, maka jika diperintahkan untuk menyampaikannya maka itu disebut nabi dan juga rasul. Wal makna yung si'u salata wa salama alaihi wa Muhammadin ala alamun wal makna yung si'u salata wa salama alaihi wa Muhammadin alimun mangkulun min ismi maf'ulin al mudhafil aini al mudhafil aini. Dan makna kemosan mengupayakan salawat dan salam atas lafaz Muhammad, atas Nabi Muhammad. Dan lafaz Muhammad itu nama yang dipindah dari isim maf'ul yang ditasdid ain fi'ilnya. Nabi badalun minhu atfu bayanin au atfu bayanin alaihi. Dan lafaz Nabi itu badal dari lafaz Muhammad atau bayan atas lafaz Muhammad. Wa ala alihi atau hirina hum kama qala Asyafi'iyu aqribuhu al-mu'minina min bani Hasyim wa bani Muthalibi wakila wa bani Muthalibi. Dan atas keluarga Nabi yang dicuci, bagaimana perkataan Imam Syafi'i itu adalah kerabatnya Nabi, yakni orang-orang mukmin dari Bani Hasyim dan Bani Muthalib. Wakila wa tarahu an-Nawawiyu an innahum kullu muslimin wa ala qaulahu atau hirina. Wakila wa tarahu an-Nawawiyu an innahum kullu muslimin. Dan dikatakan memilih pendapat ini Imam Nawawi, sesungguhnya keluarga Nabi itu seluruh orang muslim. Wala ala qaulahu atau hirina muntazaun min qaulihi ta'ala ma yutahirukum tatahira. Dan perkataan Qiyamu Sonef, yakni lafaz at-tahir itu diambil dari firman Allah Ta'ala yang berupa wa yutahirukum tatahira, yang artinya dan Allah mencucikan kalian semua dengan sesuci-sucinya. Wa ala sahabatihi jam'u sahibin Nabi wa qauluhu jama'ina takidun li sahabatihi. Dan
atas sahabat-sahabat Nabi dan atas lafaz sahabati itu jamak dari lafaz sahibin Nabi. Dan perkataan Kiai Musannaf lafaz ajmain itu menguatkan lafaz sahabatihi. Suma dzakara nuli nutul sapa al-musannif Kiai Musannaf anhu yang setune Kiai Musannaf iku masuk lono kang desune fi tasnif hadzal mutasari ing dalam mengarang iki mutasar bikauli kelawan dawuhe Kiai Musannaf rupane salane nyuwun ingsun sapa ba'dul adika sebagane pira-pira kanca jamu sadikin iku jamak lafaz sadikin wa qauluhu lan tawi dawuhe Kiai Musannaf rupane hafidhamu ta'ala dawuh hafidhamu ta'ala manane hafidhum muga-muga ngreksa ing badul adika sapa Allah Gusti Allah taala halim mahulur sapa Allah iku jumlah doa iyatun kang basa doa iya an amala ing ento ngarang sapa ingsun mutasaran ing kitab mutasar wa utawi mutasar iku ma perkara kala kang ngiti apa lafdhu la fatima wa kasron akeh apa makna anima bil fikih dalam fikih wa utawi fikih lokatan ing dalam gue loko iku alfamu faham istilahan ing dalam gue istilah iku al ilmu ngawur bil akami kelawan pira-pira hukum asyariat kang bangsa syariat al amaliyat kang bangsa dilakoni al muktasabu kang dan alap min adilatiha sang pira-pira dalil ahkam atap silati kang bangsa perinci-perinci alamat habil imami hal tetep ing atase madhab kang dadi imam al-adami kang agung al-mujtahid kang nemen-nemeni nasiri sunati kang nulungi sunah rasul wa dinilan agama wane Abdillah pane Muhammadin alam asmane ke Muhammad ibni Idrisa anak lanange Sa Idris ibni Abbasi anak lanange Sa Abbas ibni Usmana anak lanange Sa Utsman ibni Syafi'in anak lanange Sa Asy-Syafi'i kang basa madzhab Syafi'i ulida dan lahirake Syafi'i bergujata dalam tanah gujah santah dalam tahun 50 mami atin lan 100 wa matalan seto sapa Syafi'i bi rahmatullahi utawi rahmate Gusti Allah taala halimah luhur sapa wa iku alai muga-muga tetep ing atase Asy-Syafi'i wa nuhulan keridhaane Gusti Allah yaumul Jumat dalam dina Jumat salah Rajab dalam akhir bulan Rajab sanata arba'in dalam tahun 4 mami ataini lan 200 wa safalan nyifati sapa musannif Kiai Musannif mutasarrah ing kitab mutasar Asy-Syafi'i yo oke. Summa dzakara musannif annahu mas'ulun fi tasnif hadzal mutasarrif bi qoulihi sa'alani ba'dul asdiqai jam'u sadiqin. Kemudian Kiai Musannif menyebutkan sesungguhnya Kiai Musannif dimintai untuk mengarang kitab mutasar ini dan dengan perkataan Kiai Musannif bahwasanya sebagian sahabat Nabi kemudian Kiai Musannif menyebutkan sesungguhnya Kiai Musannif dimintai untuk mengarang kitab mutasar ini dengan perkataannya meminta kepadaku sebagian beberapa teman itu jamak lafaz sadiqin wa qauluhu hafidhamu wa ta'ala jumlatun du'ayatun dalam perkataan Kiai Musannif yakni lafaz hafidhamu ta'ala itu jumlah du'aiyah an mala mutasarrah huwa ma qalla lafduhu wa kasura maknahu agar saya mengarang kitab mutasar ini yakni kitab yang sedikit lafadznya dan banyak kandungannya fil fiqhi wa lughatan al fahmu wastilahan al ilmu bil ahkami asyariyati al amaliyati al muktasabu min adillatiha atafsiliyati dalam fikih menurut bahasa itu faham dan menurut kita dalam mengetahui dengan hukum-hukum syariat yang diamalkan dan diambil dari beberapa dalil hukum secara terperinci alamat habil imami al-adami al-mujtahidi nasiru sunati wa dini abi abdillahi Muhammadin ibni Idrisa ibni Abbasi ibni Usmana ibni Syafi'in Asy-Syafi'i atas madhab imam besar ahli ijtihad penorong sunnah rasul dan agama yakni Abi Abdillah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi' Asy-Syafi'i ulita dan lahirake Syafi'i berguzatain dalam tanah guzah dan tahun dalam tahun 50 wami atin lan 100 mamatan lan seto sapa Syafi'i rahmatullahi utawi rahmate Gusti Allah taala halim mahur sapa iku alaihi muga-muga tetep ngatasi Syafi'i waridwanuhu lan keridhaane Gusti Allah Yaumul Jumat dalam dina Jumat salah Rajab dalam akhir bulan Rajab salah arba'in dalam tahun 4 wami ataini lan 200 wa safalan nyifati sapa musannif Kiai Musannif mutasarrahu ing kita mutasarrah Syafi'i bawasawin kelawan pira-pira sifat minha iku tetep setengah saking ausab anahu tahu setune mutasar iku fi goyatul itisari ing dalam katoke ringkes wani hayatul ijazi tegese katoke ringkes wal goyatul lantawi lafat al goya wani hayatul lan lafat nihaya iku mutaqarribane parakan karone wa kadang kaya mengkono al goya wani haya
al ikhtisaru tawi lafat ikhtisar wal ijazul lan tawi lafat wal ijazul lan ijaz minalan niku tetep saking ausaf anahu tawi setuhune mutasal iku ya kerep gampang alal muta'allimin ala wong kang ngawiti belajar li furu'il fikih maring pira-pira pange fikih apa darsun terus muntasar kaya suluan gampang alal mubtadi'i ngantase wong kang ngawiti belajar apa hibdu ngapalake muntasar istidaru tegese ngadirake muntasar ala dori kabeh ngantase jabane ati liman kedue wong yargo kang gampang fi hibdi mutasarin dalam ngapalake mutasar fil fikih dalam fikih pas alilan nyuwun ingsun sapa aidan halim ada sapa badul asdika sebagane para kanca anu sira ing ento akeh-akeh sapa ingsun fi dalam mutasar il mutasar tegese mutasar minata kesimate para pandeman lil ahkami kedue para hukum al fikih kang basa fikih min hasilil solid lan saking pelanggaran para ulida bi sampai pundi Pak? Ulida bi Guzata sanata khamsina wa mi'atin wa mata rahmatullahi ta'ala alaihi wa ridwanuhu biyomal jum'ati salah kharajaba sanata arba'in wa mi'atain wa wasofa wa mi'ataini. Beliau dilahirkan di tanah Guzah tahun 150 dan beliau wafat dengan rahmat Allah Ta'ala dan keridhoannya pada hari Jumat akhir bulan Rajab tahun 204 dan wawasofal musannifu mutasawrahu bi ausafin minha anahu fi ghayatil itisari wa nihayatil ijazi wal ghayatu wa nihayatu mutaqarribani wa qada al itisaru wal ijazu dan kemudian memberi ciri-ciri pada kita mengenalnya dengan beberapa sifat diantaranya sesungguhnya mutasar itu sangat ringkas dan lafaz al-ghayat dan nihaya itu berdekatan pula dengan lafaz itisal dan ijaz. Minha nahu yaqrubu alal muta'allimi li furu'il fiqhi darsuhu wa yasulu alal mubtadi'i ifduhu. Nah, wa yasulu alal mubtadi'i ifduhu aistidaruhu ala dhari qalbi liman yarghabu fi hifdzi mutasari fil fiqhi. Dan diantaranya sesungguhnya mutasar itu mudah bagi setiap orang itu mudah bagi pemula belajar pada cabang-cabang fikih mempelajarinya dan mudah bagi orang yang belajar menghafalkannya yakni menguasainya di luar kepala bagi orang yang senang menghafalkan mutasar pada fikih. Pasalani aidan ba'dul astiqai an uksira fihi il muhtasari minta taksimati li akami al fiqhiyati dan meminta kepadaku juga sebagian beberapa teman agar saya memperbanyak di dalamnya yakni mutasar dari beberapa hukum bangsa fikih amin hasilil joli aidan betil joli dan dari perkara yang wajib dan yang sunnah wa min hasil aidan betil joli wal wajibati wal mandubati dan dari Wamin hasil ilisoli lan cangking pelanggaran pira-pira peketi itu betul ilisoli tegese pelanggaran pira-pira peketi al wajibati kang wajib al mangdubati lan kang sunah wa ghairi lan saliyane al wajib al mangduba fa betul mangko nyebadane supaya ing badul jika ila soalihi maring penyuwunane badul jika fi dalika dalam mengkono an uksira waliban hale kang nyupili sawabi maring bener minawai sang Gusti Allah jajan hale dadi piwales ala tasni fi hadal mutasar ing antase ngareng iki mutasar wajiban hale wong kang demen ila wahi maring Gusti Allah subhanahu mohon nyucake sapa ingsun kawan mohon nyucake temenan Gusti Allah wa taala hale mohon sapa Allah fil i'anati dalem mitulungi mengfadli sang anugerah Gusti Allah ala tamami hadal mutasar ing atase nyempurnake iki mutasar wa taufiq lan ing dalem oleh mitulungi li sawabi paring bener wa lan tawi sawa iku didul khotai kosa wali luput Inahu setuhune Gusti Allah taala halim mahul sapa Allah alam ngar seperkaya sakang sake sapa Allah ayu itu tegese ngersake sapa Allah iku qadirun banget kuasane ai qadirun tegese kang kuwasa abi ibadilan kelawan pira-pira kawulan Gusti Allah iku latifun dat kang welas saja khobirun tur waspada bi ahwali ibadi kelawan pira-pira tingkae pira-pira kawulan Gusti Allah wal awalu lan tawi lawat kang kawitan iku mengketabacun dan alap min kauli saking dawuh Gusti Allah taala halim mahul sapa Allah iku latifun dat kang welas saja bi ibadi kelawan pira-pira kawulan Gusti Allah wasane lan tawi kang ping pintu iku ming kauli dan alap saking dawuh Gusti Allah taala halim mahul sapa Allah rupane wa hakimul khabir dawuh wa hakimul khabir manane wa lan tawi Gusti Allah iku hakimun dat kang wicaksana al khabiru tur waspada wa latif lan tawi lafat al latif wal khabiru lan tawi lafat al khabir iku ismane asma loro min asmahi tetep setengah saking pira-pira asmane Gusti Allah taala halim mahul sapa Allah manal awal lan tawi makna kang kawitan iku al alimu dan ini bidako iki lumure kelawan
kelawan lembute pira-pira perkara muskilati lan angene pira-pira umur wa itu laku lan den ucapake aidon halim malih bi makna rafiki kelawan makna welas bihim kelawan dipat wa mangko utawi Gusti Allah taala halim ul sepawa iku alimun ngaudanani bi ibadi kelawan pira-pira kawulane Gusti Allah wa bimawadi hawa ijim lan kelawan pira-pira panggonan pira-pira kebutuhan ibad rafikun toriku kang welas bihim kelawan ibad pamana sanilan tori mana kang kaping pintu ku kariben barek mi makna awali hang makna kang kawitan ayo kalau nang ucapake apa hobatu syai'at dawuh hobatu syai'a maknane hobatu weruh sapa ingsun asya ing suci-wici apa ruwa sapa ingsun ing cek fa ana mangko utawi ingsun bi kelawan cek iku habirun banget waruhe ay alimun tegese banget waruhe Amin hasil li sholih ay dapat li sholih al wajibatu wal mangdubati wa ghairihima fajabatu ila sholih fi dalika pada beberapa perkara yang wajib dan yang sunnah dan selainnya maka saya penuhi permintaan orang tersebut pada hal tersebut taliban li sawabi minallahi jazaan ala tasnifi hadal mutasori ragiban ila wahi subhanahu wa ta'ala fil i'anati min fadlihi ala tamami hadal mutasori wa fi taufiqi li sawabi wa huwa didul khoto'i. Seraya berharap pahala dari Allah Ta'ala sebagai balasan atas mengarang kitab Munazzar ini sambil orang yang cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada pertolongannya dari anugerahnya atas menyempurnakan kitab Munazzar ini dan dalam pertolongannya dan benar dan pada kebenaran dan benar itu antonim dari salah. Innahu ta'ala ala ma yasha'u ayyuridu qadirun ay qadirun bi ibadihi latifun khabirun bi ahwali ibadihi. Sesungguhnya Allah Ta'ala atas apa yang dikehendakinya itu sangat kuasa dan kepada hamba-hambanya itu maha belas asih dengan keadaan hamba-hambanya. Wal awalu dan sesungguhnya Allah Ta'ala atas apa yang dikehendakinya itu sangat kuasa dan kepada hamba-hambanya itu maha belas asih serta maha mengetahui serta waspada dengan keadaan mereka. Wal awalu mengetahui dengan keadaan mereka dengan keadaan hamba-hambanya. Wal awalu mengetahui min qaulihi ta'ala Allahu latifun bi ibadihi. Dan lafaz yang pertama itu diambil dari firman Allah Ta'ala yakni Allahu latifun bi ibadihi yang artinya Allah itu maha belas asih kepada hamba-hambanya. Wasani min qaulihi ta'ala wa huwal hakimul khabir wa latifu wal hakimul khabir dan makna yang kedua itu diambil dari firman Allah Ta'ala yakni wal hakimul khabir yang artinya dan Allah itu maha bijaksana lagi maha waspada. Walatifu wal khabiru ismani min asma'ihi ta'ala wal manal awali al alimu bidaqaiqil umuri wa muskilatiha. Dan lafaz al-latif dan al-khabir itu adalah dua nama dari nama-nama Allah Ta'ala dan makna lafaz yang pertama itu mengetahui pada semua perkara lembut dan rumit dan itu laku aidan bimana rafiki bihim Allahu Ta'ala alimun bi ibadihi wa bimawadi hawaijihim rafikun. Dan diucapkan juga dengan makna belas pada hamba-hambanya maka Allah Ta'ala itu mengetahui pada hamba-hambanya dan dengan tempat-tempat kebutuhan mereka itu maha belas kepada hamba-hambanya. Wa mana sani qaribun mimma awali wa yuqalu khabatu syai'a abaru wa ana khabirun ay alimun. Dan makna yang kedua itu dekat dari makna yang pertama dan diucapkan saya tahu sesuatu yakni saya mengetahuinya maka saya pada sesuatu itu sangat tahu. Bismillah.